Jalan raya. Enek bis saka kulon. Jelalah saka ngarep lho. Enek sepeda motor goncengan telurang nganggo helm. Ya ampun. Wes. Waduh, perek. Bongkok. Apa? Lah ku mas sepeda telu. Sing bongkok sapa? Ya sepeda telu ya bosokno. Oh simpangan kok wes. Ini. Kowe ngomongnya ngarepe ngomong simpangan. Panganan apa sing dicokot malah nyokot. Lambemu iso kurang jiplak panganan dicokot. Iki fakta, Dik, fakta. Fakta tok rasa mbok iket ora usah kowe. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Ya ora aneh lho wong. Aduh, Nogosari mampu. Nogosari mampu. Aduh malah cah TK kowe. Jemblem. Paut. Kok nyelot ndek to sampean, Bas? Bikang. Ora iso. Bikang bosok. Ora iso, Dik. Bikang ireng. Ora iso, Dik. Katok. Dek. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Apa, Dek? Rempeyek. Rempeyek nyokot kon ndi? Rempeyek dirubung semut. Jadi lho panganan lah. Kita konane wong gendeng kowe iki rumah aku tak tapuk lambemu. Nyapa kok payek dirubung semut iki lho nyapa? Lah kesuwen. Iya, cedak karo Solo, cedak karo Klaten, Sukoharjo. Iya. Aku niru wong Sukoharjo. Apa? Bakul jamu no. Jamu apa? Jamu gendongan. Lah gendongan kok dige jamu apa kene? Priwe kencur jahe gitu kunci niku. Anu bakul jamu sing digendong Lah setruk bakule. Ayo tak balik wis saiki ya. Bakule setruk berarti ngene. Ngene bakune ya. Kok balik koyo soto ya. Ya ampun. Pokoke ya ngono kuwi. Bakul soto sing jadahi botol. Bakul jamu sing jadahi botol kuwi lho. Bakul jamu Sing jadahi botol. lah botolnya sepiro bakul mbok adahi botol iki lho. Bakul jamu sing digendong lho. Setruk bakule asam urat paling. Ya, heeh. Bakul jamu sing ning jero botol. Apa ya cukup botolnya sepiro. Terus botolnya diocak-ocak. lah mumet ndase no bakule. Ayo jajal bingung ora kowe. Jelas nih. Oh gak ngene lah, pena-penaan wis taruh bakul jamu gendongan, Brong. Urung. Basa Jawa karo bahasa Indonesia akeh basa Jawa. Lah kok iso? Umpamane ya, bapak sedang makan. Iya. Ibu sedang makan. Adik sedang makan. Percil sedang makan. Sak omah makan kabeh. Nek Jawa ora, Bapak nembe dahar. Ibu nembe maem. oh beda ya. Beda. Adik nembe mangan. Percil Nembe badok. luar biasa. Iya berat. Beda. Iya mangan iki. Iya. Urung tidur. Bapak sedang tidur. Ibu sedang Tidur. Adik sedang tidur, Percil sedang Tidur. Sak omah tidur kabeh. Bapak tidur kabeh, Bos. Jawa ora. Bapak Nembe sare. Sare. beda Pak. Beda. Ibu Nembe tilem. Iya, beda iso. adik Nembe bubuk. percil Nembe micek. Bah, apik dhewe kok. Apik aku badok karo micek kok. Ini wong lanang-lanang ya. Komene ra genah. Lah piye to? Wong liya nek gawe jilbab selawatan ngene nek ngomentari Masya Allah calon uhti. Ya Allah aku ingin punya cewek seperti dia ngono. Ya maksudku ya ngono kuwi, Bi. Tapi nek aku Ngopo? sing gawe konten. Komene piye? Komene ya. Info iclik. Bi mosok dalan bayimu peteng dedet. Mbok germo Taiwan. Nek gak ngono dana SD entuk LC model piye ngono ae. Modele gak enek sing ndukung aku untuk bertobat iki kenapa to? Aku yo ndukung awakmu kon tobat lho asine lho, Bi. Jenenge wong tobat ya ngono kuwi lho tantangane iki abot koyo ngono kuwi lho, Bi. Aku ki pengen dadi wong apik, Cak. Setan kabeh kalian yo. Aku lho ngajak tobat awakmu lho malan disetan-setanke. Enggak suka aku ngono kuwi. Bi, mbok sekali-sekali awakmu iki nek ngonten iki nggo jilbab ngono lho, Bi. Ben ketok ayu lho, Bi. Aku ki anggitku yo pengen lho, Cah. Gawe konten kuwi. Terus jilbaban, selawatan koyo santri lho. Lah ngopo awakmu kok ora jilbaban, Bi? Masalahe aku ngren duweti kontenmu gek koyo ngono kuwi, senuk-senukan ngono kuwi. Kayak anakku iki nang pondok, Bi. Aku asine rada enggak enak lho, Bi. Ngono kuwi aku wingi gawe wis diluk langsung tak hapus. Lah ngopo malah tok hapus, Bi? Lah piye sing ngomeni wong lanang-lanang ya? Komene ra Lah genah. piye to? Wong liya nek gawe jilbab selawatan ngene nek ngomentari
Masya Allah, calon uhti. Ya Allah, aku ingin punya cewek seperti dia. Ya maksudku yang ngono kuwi Bi. Tapi nek aku Ngopo? sing gawe konten. Komene piye? Kula ijik ngono ya aku arep dadi lonte lho Mas. Tenan iki. Astagfirullahaladzim. Kok iso-iso nih ngomong apa dadi lonte lho. Ya amplop. Kowe dadi lonte. Wayu. Nidas kabeh dalanmu. Ra keduman aku. Asu. Malah misuwi. Tenanan iki. Mbok kira penak dadi lonte. Saiki dadi lonte iku duwe aplikasi. Lek kowe ngandalne mangkal kalah mbek sing COD. Lagian lek kowe dadi lonte ya aku malah bayar no. Arep dadi lonte yo dipecat saka kakak su. Malah karep musuh. Tuku brambang keliru kencor. Tiwas aku wis mekangkang malah kowe kabeh. Men. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo lambene wis ra nyokot. Penampilan dan gaya hidup nggak mencerminkan tempat tinggalnya. Kirain juga wah. Tidak bisa. Tidak bisa. Lah nyapa ora iso. Wong kok glogok jaran. Yo, menurutmu ki lek rumahku elek, tempat tinggalku elek, ndak oleh masak sing apik ngono ta rumah aku, gak oleh gaya ngono to. Ya disesuaikne to karo keadaan. Ngono ki yo adoh jauh sae. Ora ana hubungane tempat tinggal karo gaya hidup ki ra nek karo penampilan barang gak enek. Lah nek nuruti gaya hidup ora cumpleng jase. Glogok jaran iki. Lek rumah samu kayak pengen elek, penampilan ndak oleh api ngono. Penampilan elek ya kudune penampilan elek. Lah iya ora usah maksa. Sing oleh penampilan api-api ini sing tempat tinggal api wong kok glogok jaran. Gendeng ya kowe kok jaran. Lah kowe apa gak ngerti nek aku gendeng iki gara-gara kowe. Milih cawete to tanggo kudung. Ning kene lho pau anase po. Ben anyep. Menika aku rende cawet, Mas. Piye to wong iki jane? Cawet kok nganti ra gablek ya. Mungkin ora tau nggih cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Kok awan bengi aku ora tau nggih cawet ya. Aku ndak seneng, Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho, Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye. Lah ra sida kudungan iki lho. Lek pengen anyep mrene tak keloni sayang, ya. Anyep apa malah ungkep kuwi. Kayu delengkok jaran. Cuacanya wadem. Enaknya nyapa ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapa enaknya. Ijlik Bakso. Enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye ta ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya. Enaknya bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku yo bakso, ora liyo-liyo nih bakso. He. Ayo bakso yo, bakso. Takter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo bikin bakso yuk. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Bu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. hati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Bu. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan iki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Niki pripun? Bojone ning ndi, Mbak? Mati. Oh, sebuah itu. Dodoku mak teratap. Aduh. Katut wong liya, Gus. Anggap saja meninggal, mati, Gus. Wah, Masya Allah. La haula wala quwata illa billah. Saking pegele. Lah kok bojone ndi?
mati. Sik, tenang. Ini apa? Ulo lanang. Cekelen lebokno rok mati wingi. Mbak, awakmu ya iso meteng to. Mulai. Yo aku ki bolong. Mulai muncul. Tak kira buntu. Dan aku buntu ngono mbok croti sampai 40 liter ya ora meteng-meteng. Oh, wis Ora percaya nek bolong. Aku loro-loro. Cah kocok. Nek kurang asupan pentol ya kowe. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune robot iki. Kok enek idemu takokno lho. Tara yo ora roh, ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Mas. Apa? Sampai nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling. Kok aku ora sampean temok blas sih? Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku. Dupa sajawanipun Dereng saged. oh dereng saged tesih sekedhik-sekedhik nggih. Sekedhik. Awas hati-hati bahasa Pekalongan mriki niki wonten bahasa-bahasa tertentu yang tidak dimiliki oleh daerah lain. Beda dari di Solo ya? Iya, di Solo lain. Misalkan orang-orang yang cerdas itu di sini ada istilah tertentu. Apa itu kalau di Cerdas sini? itu kalau untuk laki-laki pekok. Pekok. Kok. Ya. Pak Dalang malam ini sangat pekok. Ya, betul. Aduh. Asu. Modern. Asu itu apa Pak Dalang? Asu itu Terima apa kasih. ya? Hah? Terima kasih. Ya betul, asu itu terima asu. kasih. Ya, Oke, asu. Asu itu terima kasih. Asu Pak Dalang. Ya, sama-sama asu. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggo namu iki urung bosok. Semangit. Iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak koso nak iya aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi kuwi nanti wong sing streaminge ngerti lho nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkul memplocot aku ya mung saka cangkeme cah siji iki Nyata kak ngopo? Aning wingi ora. Marga ayah kamu apa? Bapak kamu namanya siapa? Pak Liceng suwi, Pak. Bapake jenenge Oh, ayo kuwi sing sok ditangani Pak Suryono ya sing ngono kuwi. Iya. Terus mamah kamu, ibu kamu? Mamah kamu? Buku aslinya namanya Sumiati. Sumiati. Tapi gandeng itu udah rabi sama orang Cina. Sama orang Cina. Gandeng. Punya marga. Marganya? Nyang Peju. Nyang Peju. Oh, Nyang Peju. Terus Nyang Peju. Bapakne mau Li Cheng Sui. Oh, jadi Cina Pak ya Cina. Cina, marga Cina. Cina Saru Pak. kono dong saru. Saru emang artinya apa itu marga Cina? Lah ya kalau di sana enggak saru. Iya, terus kemudian aku
aku perpaduan dari nama itu jadi Li Jungpe. Oh, Li Jungpe. Jadi Li Jungpe itu perpaduan dari yen mati donya ra melu bojo ayu wis ana sing nemu ning kuburan keloro-loro anak bojo ra gelem donga. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Apa? Jawa. Ngau kan basa Jawa kok ngau basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe ngau Apa? basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Medun neng rest area neng Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun duluk melayu. Setelah kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sit ngono ndak dikira kancaku. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, Wong kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, anak sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Kata nuwun nggih Mas, mungkin segini kata. Oh, ono kuwi lho. Ayo sakarepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 nggih muni-muni bae lho. Isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis tak. Halo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Wis mbuktekke. Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku ming nyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi gagap. Ndake nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresna tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ketak dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresna karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya. Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. Dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Sing bener. MC itu seperti dangdut yang membahana suaranya menggelegar. Baik saudaraku, yo, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia Jawa Timur. Ada siapa dia? Penyanyi yang sudah tidak muda lagi. Lah sampean kan wis tuwek. Wong kowe MC ne yo wis tambah usur ngono lho. Manku prawan enak era karuan. Sebab apa? Sebab durung pengalaman. Mangku rondo enak era sepiro. Apa sebabe? Sebabe wis ombong. Kena apa ombong? Sebab bapak wis kulino. Kok ya wis kulino? Anak elimo. Nek susu tante. Susune bebek. Singkatan kok bebek. Ya gak. Lah apa kon susu tante? Susu tante sumbangan sukarela tanpa tekanan. Susu tante. Udel. Bodong. Singkatan kok. Ah singkatan udel ayo udel bodong dawa lut ngene kok. Ya tudul apa? Ya gak ana singkatan udel. Usaha dagang ekonomi lemah udel. Lah nek PTT. Nah, pegawai telekomunikasi. Pegawai sapa? Pasukan tembak. Apa nang pasukan tembak? Tembake wong PTT kok pasukan tembak. Lah apa kon PTT? PTT pelembungan totot diet.
Apa sing katamu? Lakon belakang nang PTT. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan no. Lelek gur terimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan no. Lelek gur terimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki ra ndek pacar kowe, Mbok. Oh, Ra ndek pacar. pacar matamu. Bojomu nang ndi? Kodar. Aku wis kulino didoni ya. Kulino didoni. Waduh. Kok malah kulino didoni? Mongko aku ndek bengi bareng itu. Carane piye carane? Yo ngene lho. Iki ra dadi-dadi kok. Lha kuwi ngopo, Mas? boyokan. Lah kok iso boyokan iki piye to? Mami sampean banter Ram. Lah kan wis tak abani, siap sayang, awakmu ra siap. Kok pengen ganti gaya ya? Gaya cecak ngising ya. Banter-banter. Iya iya. Ngomongnya aja banter, panggah ae. Ya piye saking semangat lho, Mas. Niki bobrok awak. Elek bobrok-bobrok ngono njaluk nambah neh ngono kaya enggak suka aku. Mbak, sampean cocoknya tak celuk tante ayo. Tante ndasmu payu tau. Aku wagian diceluk tante. Wong diceluk tante kok gawe kene opo jan. Kesane kaya wis tuwir. Lah pancen wis tuwir ngono kok. Kok nek nyeluk aku ya? Baris-barisan mbak kowe nyeluk aku tante patamu kuwi. Wong wis tuwek diceluk tante ora gelem. Teng. Lah sing bener Tempelan. wis ora cetha tenan. Nggih maklum Pak, wong rondo 16 tahun kok, Pak. Lah rondo aku ya wis kabeh lho, Pak. Lah kowe iki wong rondo kok kabeh iki arep nggo apa? Lah engko nenek tamu sing ingin. Wajane wong kene iki ora ndak akhlakul karimah kowe. Kaya wong omah ya ora enek mung kulite sedhil kene. Dipeme yo nglunthunge arep bareng. Ane aku ki saiki sapa sing ora seneng nyawang keadaan kaya ngene. Wah, aku ki lak mergo jamune rek. Umur 52, rondo wis 16 tahun. Iya. Ning isih awet enom, jamune apa? Jamune cah nom-nom ngene-ngene iki lho. Lah terus sing sepuh-sepuh, sing tua-tua. Ah, sing tua ki munggo tombo gringgingen. Gusti. Iki gringgingen apa ora iki? Ah, rada aku mau saking kesuwen ning pondokane lho. Bokong gringgingen sak andi-andike ngantian. Semplok waris ya. Iya. Isih sedulur lho karo aku.
Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumuceng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek ora iso. Sing jeneng tresna kuwi ora iso dipaksa, ora iso. Ora dicoba kok meni ra iso? Iya. Ora iso kuwi. Kabeh kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok Pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge mbah? Pasingsingan. Sing gedhe Pak. Met bahasa Jepange terima kasih apa Met? Arigato. Pokoke Jepang kuwi anggere ngeden. Arigato. Oh iya anggere ngeden. Jepang cirine ngeden. Oh ciri khas Jepang kuwi arigato. Oh anggere ngeden basa ya ora ngeden tok, matane meticil. Oh. Anggere pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Mpun nyekseni kula. Iya. Wingi esuk kula dolan nggone Komet. Ning nggone pojokan mriku. Ning nggone omah cilik niku mbahe Komet niku pas ndodok kali ngeten kula takoki. Mbah, Komet teng pundi? Komet nggih metu. Kebamu ya turunan Jepang. Lah niku mboten Jepang. Ya apa? Kek gegel. Tak tapuk sisan gegel ora yo. Isu yo mesti ngono kae kok. Bucai lagi metu. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Kowe balik apa ora? Lek ora kelambimu tak gua nang latar kowe. Yo dilungkas tak balik. Jane ngerti udan apa ora? Kok katisu dolan ra butuh balik, kowe ndek omah apa ora? Yo cek udan lo makane ngiyup se kembloh kok. Balik karepmu ra balik karepmu. Mulih to se. Bocah arep angel diatur. Ngono marah-marah, balik gak ne apa? Ora butuh, aku wis tuku panganan dhewe. Kula nuwun. Monggo. Masya Allah, omayate kaya ngene. Wah, mening iki. Sik. Sampeyan te nopo? Anu goleki abah topan. Jenengan putrane. Duh, sampeyan ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenengan bojone abah topan. Nggih, aduh ojo mendelik, Mas. Ngerti aku. Anu, abah topan temen ndi? Tasik medal niku mau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas. Aduh. Bongko iki aku kok. Lah nyapa? Sik. Sak jam lho. Aku kira jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora apa-apa wis to njaluk 850 timbangane ning Dong Banteng ora. Aja ndek kene, Mas. Lah nih. Kok bojoku krungu. Sing ngene. Ini nek opo to? Awake dhewe nikah iki lho. Kok rumangsaku aku ora tau mbok jak jalan-jalan to. Lah awake dhewe nikah iki dhisik gara-garane apa? Ya mergo jodoh to. Sampean kelingan cerita zaman dhisik ra? Pepatah mbah-mbah awake dhewe. Kalau udah jodoh itu nggak akan pergi kemana-mana. Kowe apa bar mangan sabun? Lah apa wangi? Lambemu kebak uduk. Bahasa Inggrisnya siji, 1, 2, 2,5. Ora iso irunge mekrok. Piye to kowe iki masuk? Siji, 1, 2, 2,5. Apa enek lho? Ono. Lah siji, 1, 2, 2,5. Tugel. Oh. Goro-goro secuil omongan karo tangga dadi tukaran. Goro-goro secuil omongan karo tangga tukaran sadalan-dalan. Omongane mong sepele digawe gedhe. Kok padha wae tanggane kere malah diece, tanggane sugih diitung tuyule. Masuk ke dalam.
naik ke atas, turun ke bawah, keluar alah. Ora iso berarti awakmu termasuk. Bawe apa iso? Ya iso no. Naik ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar enak tenan. Allah. Dan Diaji. wong edan. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirasa. iya iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI Reng. Oh 4PI. Iya iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok gitu kok mbok lak kene wis jawab 6 pi. Wah lha nunukmu nggonmu enek sing jenenge nunuk lak ya ora. Kok seneng buke ngarep dhewe iki terus dadi kelingan aku. Kekelingan ngopo? Ya ngono kuwi ning nganggone daster. Ya jebles persis kaya buke ngono kuwi. Ketemu ning Alfamart. Kepiye? Aku ke arep tuku rokok, buke iki tuku jenenge tisu ana mburi. Oh iya. Sangke lemu gek ya nganggo apa jenenge daster. Bar ndodok ngene iki ngadeg iki lah kok nyelempit ngene iki. Nyelempit ngene iki lho. Nyelempit mlebu. Lah aku lak sing ngerti lah aku. Iki engko nek buke mlaku rono ngerti wong akeh malah mah isin ya buke iki. Aku lak ngono to. Akhire ben ora isin iki tak dudut ngono. Lah barang tak dudut iki malah aku diseneni to. Terus kaya ngono ki tidak beradab namanya. Ngono kuwi. Akhire buke iki ternyata kan ora seneng. Jare tak lebokke meneh lho. Ini iki. Enek ki meneng ae. Akhire tak dudut nesu. Akhire tak lebokke seneng. Akhire tak ngenek-ngenek iki lho. Aku iki bojomu, Pak. Kok nek gendakamu purunmu njaluk dhuwit kok kei dhuwit? Kok tangku tok kok kei dhuwit? Sedangkan aku bojomu sing bendina ngingoni awakmu, sing bendina masakno awakmu. Manggilmu kuwi lho, mbok padakno apa? Kowe nek lara ya aku ya sing ramut. Gak no kopi ya aku, tangi turu ya aku, barangkali ra aku. Jaluk gendakane gampang men lho. Dipangku tok wis kei dhuwit. Terus marang ngono lek gurung dianggo. Aku kei dhuwit sontok. Sedangkan aku masakno semoga semua baik lagi. Iki wis gak apa-apa Pakmu. Ya, ini kata maneh iku yo Pakmu. Nek gowo-gowo iku yo sing ayu-ayu aja sing elek. Ngan ninik karo nunuk kuwi. Delalah ki ninik ro nunuk tiba. Lah kok ninik iki ora apa-apa. Nunuke suwek lho, Nduk. Aku kleru nggo napa ta iki? Engko wis dikekrek wong kene. Kan ninik karo nunuk ki lak numpak sepeda motor. Bener. Lah terus kegriul watu tiba. Lah ninik iki gak apa-apa, tapi kok nunuke suwek ngono lho. Mbok aja suwek ngono lho. Lecet kopi ro aja nganti suwek lho. Wong suwek kok sekilan kok piye to? Ngene lho ngene, tangane sekilan. Dah aku seking. Semene sumpah. Iso ning mbok aja diomongke nek suwek. Lah terus apa? Ya mung lecet rada ombong lho, aja suwek. Dokter ngomong suwek terus dijahit kok. Aja Kang sumpah nggonku marai kerik. Lha apa kowe suwek? Kok iso keri iki? Kowe kok tenane mulai mengko. Kok iso wong Halo Tania. Mas Haji, kok telepon to sampean ki? Mosok telepon nek gak oleh. Bojoku ndek omah lho, Mas. Bojomu nang omah. Iya, kita wong tes masuk ning kamar mandi. Iya Tan. Nyapa? Kangen aku. Kangen. Masya Allah piye to wong iki? Padha aku juga. Awakmu yo kangen aku, Tan. Aku malah kangen banget loh Mas harus sampean Mas. Mosok Tan? Iya. Asik. Terus toh Mas, pokoknya cintaku padamu ini Mas. Wes toh ngalah-ngalahnya sepeda yang bledos. Lah kok koyo sapi teng bledos to? Mau aku nembok padano sapi teng bledos? Lho, kok mau piye toh?
Lah sapi teng meledos iki akeh wong ora seneng to. Ngerti ya, sepeda meledos ya ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng. Ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng, tapi mereka harus menerima, harus mencium juga. Ya Tan. Iya, ambune dari hidung tembusnya jantung kok dadakno bau yang sangat tidak pernah bisa dilupakan. Iso ae cangkemmu Tan. Ya seperti itulah cintaku padamu Mas. Ya Tan. Iya Mas, ilipiu pokoknya. Aku yo ilibiu to. Sama lagi apa? Kate ngarit aku. Ngarit? Masya Allah, sregepe aku rambut jak ngarit. Kowe gelem ta mbaturi aku ngarit? Iya, kok nak sampean lapar, kok tak dulang suket. Kok mbok dulang suket to? Rumangsamu wedhus apa piye aku? Iya. Mas, bojoku metu kok jedhe Mas. Wis ya. Heeh. Assalamualaikum Mas Haji. Waalaikumsalam. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Tak sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Nah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo. Aku wingi nang masjid karo Pak Mudin. Enek kirik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nono sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora, enek kirik dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek omong. Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora mati. Ayo, Mbak. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Tak sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Dadi wong ki aja kaken omong. Mending dadi wong sing meneng duit akeh, meneng duwe mobil, meneng duwe motor, meneng duwe omah, meneng duwe sawah, meneng duwe pekarangan ambak, meneng gemblung. Wong anu duwe duit ora kaken kepengin. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Uang ki nek kerep kelon tambah enom. Ketok seger tur pres. Gek yo ngurangi stres. Salah sijine meningkatkan imun mergo ayem ning ati seneng. Diimbangi kerja kelon tok yo kaliren. Woi. Nyapo? Ndang rapi, mikir ora rapi. Lah iki nyapo ngatur uripku.
bah rabi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho, engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lagi nih, nek ra kenceng melotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Tak takoni kok. Pedek sikile pira? Bedok ya loro no, arek cilik ngerti. Nek sapi sikile? Papat. Wedhus. Papat. Nek ula apa gak dikai sikil? Ah, sebab itu binatang melata. Gak iso. Apa? Nek ula kon kei sikil nyokot. Lah kok iso? Ayo ula mlaku kek ana sikil nggih gak dicokot kon. Ayo, mulakno ra diwe sikil. Makane aja dikai sikil. Iya. Bener enggak? Iya. Modar kon. Aku iki gak mandang ayumu, Dik. Halah silet. Aku seneng gawe gak umum. Pret. Ini parah Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif. Lanang. Hanif. Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip. Lanang meh. Huruf P mburine. Iya, Mak. Suaib. Apa to ki? Sueb ya lanang, Mak. Sik, guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat tangan. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Anya. Dino Minggu reng aku ra metu. Mlaku-mlaku aku ora metu. Ana wong wedok ayu reng aku ora metu. Bareng mbok cedhaki reng Suwe-suwe metu. Mak Nur, arep kok potongan harga ke sing dipotong sisi ndi? Potongan harga. Piye to, Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ada iso kebangetan ki piye to, Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane. Kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu iki lho balik dipotong. Walah, Mak duwe manuk sita arep mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki kira tuman. Tuman kuwi iki kok iso. Ngono ae kok nesu to, Mak. Trayo ora roh apa salahe teko. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambut ape? Nek pancen kendel parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ra setuju, didik bayi menjadi solusi. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude
apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iku selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau gek. Makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya. Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu mah. Alah, gak malu-malu anjing. Gak bales pi? Sak karepmu mah. Ndang mandi yo kono lho. Iya. Bebet lan karo pang blegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. Yo adus sik. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum gak kamu jawab. Dosa kamu Bi. Luwih dosane tak bales padha sik engkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya ya mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa orang ngilingin dhisik ya pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eleng. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo. Mesano lo mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Waya udan, Mas. Iya dik reti nak wayah udan terus nopo Gak sambung gawe. lah terus nak gak bergawe arek apa Mancal kemul. mancali kemul ya palah do suwek kemule tadi Terus mimik susu. nah karo kuwi ya cocok deh ya wis aku tak balik. Iso bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Eling pora mas. Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kue ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah terenyuh lho aku. Intara. Eling. Daisyo. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kira aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak aja cangkemmu pindah ning glamaan lek kapok. Ojo to, Dik. Cantik toh? Iya cantik. Lah iya. Rujuk tapi ya. Tenan apa ora, Dik? Ayo. Ndang. Oke nek no. Loh, masih? Iya, Dik. Gimana masnya po? Aku gak bahagia loh, Dik, karo Dek. Sakno rek. Eling pora mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kue ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah terenyuh lho aku. Intara. Eling. Daisyo. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kira aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu.
Tadi aja cangkemmu pindah ning udlamaan lek kapok. Ojo to, Dik. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteoti? Kowe ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki loro so. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Ya. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Mas, Nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Suwe ora jamu. Jamu kodhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu kodhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan jaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Sherlock, Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Tak temani. Siapa takut? Tak buka cuwili ngonmu. Cuma itu sik to dibuktekne. Peh rasa buaya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu buaya sok gede, sok disekit. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Kapan to Dek rupamu iso ayu kaya tangga-tangga Dapuranmu tak kandhani, tuku kayu nyebrang kali pengen bojo ayu ra mau bandani. Tak gitik dingklang engko. Lho kok jaran. Makan kuwi it. Lah nek belut. Belut kuwi il, tulisane ELL. Yo. Bola kuwi bol. Lah nek panjang. Panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi Ndang to iso apa ora? Itil bolong. Itil Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi? Itil bolong. Itil bol. Oh, jan. Antene. Anteni kowe. Jaran tenan. Nyane mesti gateli. Bahasa Inggrisnya makan belut bola panjangnya apa, Mbak? Lah tenan ta? Sek rungokno gobokmu ya, jetokak takok ya. Lah nek ngerti ora mungkin tekok to. Piye to iki jane? Ngono ae dadak digenahne to. Tak gitik dingklang engko. Lho kok jaran. Makan kuwi it. Lah nek belut. Belut kuwi il, tulisane ELL. Yo. Bola kuwi bol. Lah nek panjang. Panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi Ndang to iso apa ora? Itil bolong. Itil Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi? Oh, asem tenan yo.
Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran, ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dino anu Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soalnya wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjay. Saiki nek wong gandu dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumasane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran, ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dino Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga. Dek, gawekne kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ono dhewe, ajang reget asa ono dhewe, omah reget saponono beres ono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangan dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya sing takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salah dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Kondi ngono kuwi, wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe. Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni kaya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesirno? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapak, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Ana kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang 1 nek ngarepmu. Sing 1 lagi ndalang. Wis ben mengke wae ora apa-apa. Meng rungkulat karo aku kok es kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Jenengan ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang 1 ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke. Selamat menempuh bentuk baru. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo
300.000. Lek lagi sepi. 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Apa bedanya dong kates karo tangane rondo? Nah, kuwi ayo, apa ayo? Aku ngerti. Aku yang ngerti. Aku ngerti. Aku yang ngerti. Dong kates kayak dagingnya empuk. Tangane rondo kayak dagingnya. Kuwi rondo yang ngerti wae lho. Mbak, awakmu ya iso meteng to? Yo aku ki bolong. Tak kira buntu. Dan nek aku buntu ngono mbok croti sampai 40 liter ya ora meteng-meteng. Ora percaya nek bolong. Aku lurung roh. Cah kocok. Nek kurang asupan pentol ya kowe. Lah aku lho wis duwe pentol dhewe. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek koyok bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Fatul. Jenengmu Katul. Fatul. Hah? Fatul. Fatul sapa lengkape sapa? Fatul Azkiyamuti. Fathul Azkiyamukti. Kok Patul? Benar. Kalau ke sekolah sudah berani berangkat sendiri apa masih diantar? Diantar. Yang nganter siapa? Bapak. Bapak kerjanya apa, Nak? Angguran. Namanya siapa bapaknya? Bapak namanya siapa? Muiz. Hah? Muiz. Oh, Pak Muiz. Kalau ibu? Jual. Jualan apa, Nak? Jajan. Oh, ibunya yang jualan jajan. Bapaknya pengangguran. Berarti bapak Kadang-kadang bantuin siapa? Ibu. Oh, bantuin ibu. Berarti bapakmu kalau di rumah tidur ya? Ya kadang-kadang. Lah saiki umpamane kowe teko kene iki Samarinda, sesuk awake dhewe balik papan liwat dalan apa? Bebas hambatan. Kuwi jenenge dalan tol. Kuwi sapa? Ora enek kuwi ra mungkin iso manganak pinak samene mbane iki. Dalan iki dalan tol nduk, rene dalan. Ngapa? Perkara tol gak mau kalah. Kon mancep ndi iki? Ning kene. Bumi. Kon tumon Pak Mi. Gak mungkin. Ayo saiki tolmu mancep nang ndi lek gak nggone wong wedok. Penasaran lho, tibake lho ambune kaya ngono. Getun aku. Barang 100.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi-ndi to? Sawangane kere men lho. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ngelak ngomong. Guru-guru kowe lagi lintuk tawon aku. Syukur. Kondi ngono wi, wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar sik ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni kaya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tuaku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing roh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa?
Mak Nur, aku kan wis kerja, wis gajian. Lah anggit kuwi arep ngutangi bojone wong. Lah kok malah bojone ngamuk-ngamuk piye? Salahku apa, Jal? Kene lho mon Doraemon kupengmu, ya Allah mon dia akan dari bolak-balik. Lah piye to, Mak? Kowe lapo ngutangi bojone wong lapo? Lah anggit kan wis kerja, Mak, arep berbuat baik karo bojone wong kan. Mosok yo salah. Masih kowe kerja, masih kowe ora kerja, masih kowe nganggur, masih kowe tapi ngutangi bojone wong ki yo kleru. Lah kleru ku piye, Jal, Mak? Wong arep berbuat baik kok salah ki lho. Wah, pokoknya ngutang-ngutangi wong barang. Kok sok bojoku dhewe lho ngutangi. Bojoku malah ora tau kotangan yo, Mak. Nek ngono sak untung ora ditaklok ki wong kon. Kok gak suka aku ngono ki perbuatan gak baik. Mak Nur gak suka, tapi kan aku suka. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Mang dulu toh. Engko ae. Kan belum maem. Sik warek aku, kowe tak mangan ngene warunge Siti. Loh, kok sih maem gini Siti ki lho? Saya mama mau tanya, sajane bedane sotone mama karo sotone Siti ki opo? Wong yo mama juga masak soto kae lho. Yo beda. Sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawedep. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Lho prije enak sotone mama toyan. Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Kurang enak piye jajan. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasane ra nyampleng bias. Alah omong ae sampean ape maem karo mliriki bokonge sing saebor. Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brutu ora sedep yo. Kamu pisan. Manur ape takon, apa bener buah lontar iku sualan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa to, Mak? Siwalan gendeng siwalan ya lontar ki siwalan. Siwalan, gak sualan yo. Ketemu aku nandur kowe lontar terus kukule suwal ngono kae. Suwal gak teng grandul nang dhuwur tumo aku meneh terus enek sak sempak-sempake ya. Tumon lho, Mak. Sing menek lak sualan to. Bocah iki sesuk tak kawawak. Sampai suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? Oh, no. Tekon yo nglidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso yu, ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yu ora sido to aku. Nang yo an sampean akar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho, mosok tekoki ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho yu ben menak lewate. Ini parahnya. Apa? Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane yo ngono. Lha wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido wae. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek ni jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to Eka? Nun. Piye kabarmu padha sehat? Alhamdulillah kabare kula Pekli, Cak. Kok Pekli? Pekli wi apik sekali. Oh, iya. Omong sak kecap wis medeni nyawa bocah iki. Kok medeni kepriwe, Lek? Ha iki Pekli iki tunggale penget ku lho. Apa penget? Apik banget. Oh. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente.
kabeh wong tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alot. Kata-katamu piye setiap air mata dan beliau. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Kependel-pendel karo Randa ta? Iya Mbak, biyen iki aku padahal benci lho karo Rondo. Tapi kok saiki iso seneng lho. Mulane nek urung jajal ki rasane Allah Rondo. Alah Rondo. Sumpah Mbak, biyen iki aku benci karo Rondo. Giliran kenal saiki. Giliran kenal saiki ketagihan aku. Pokoknya aku moh nek ora karo Rondo. Lah, nek wis kenal karo Rondo lali awakmu karo gadis. Iya Mbak, kok iso ngono ya Mbak ya? Yang Rondo ki akeh vitamine kok. Ora percaya? Jajalo. Iya Mbak, sesuk lagi kenal rong dino kok kon jajal. Ting, aku wingi bar muntah-muntah. Ngapa sih? Gara-gara aku bar mangan endok koe sing tek goreng. Ya kan kowe njalu endok wingi. Iya sih, tapi donge kowe ngomong nek endokmu ora bisa dipangan. Ya kan kowe salah siapa? Terus bae njaluk ndukmu bae ding, ndukmu bae yang enak. Yang kowe sing panganane warna-warna kan berarti ndukmu enak. Nyatane aku malah gumoh. Ya kan kowe pengin njaluk. Tawani nduk bebek ora gelem, njaluke nduke nyong. Salah siapa? Iya. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempel ikan coplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katoke. Dianggap gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tenso plastik. Mbak, apa bener tau nggonmu renek rambutnya? Masuk gundul. Piye to ki? Ditekoni kok meneng ae. Bener ora, Mbak? Piye to malah arep nangis sih. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes, kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik, panggah setia to. Setia karo rokoke maksude.